Cek, cek.
Haji dong kodok. Cek lokasi dulu. Cek dulu. Cek. Sek dicoba. Oh, aku cenat lali. Piye Mas, penak urung? Iya. Ciduk. Yeay. Boyok toh. Jebul kanonge meteng, Mas. Meteng 7 bulan. Ora dadi kayak biyen ki yo ngono kuwi kok. Neng metune cindil, Mas. Aku biyen ket ngono pisanan yo ngono kuwi rasane. Oh, ya. Rada lunyu, Mbak. Ora bayan-bayan gitu sih. Yo. Waduh. Yo ngalah. Keju. obesitas jebul.
Mas sikilku cedera, Mas. Wis, Aduh, suwek, Mas. ora. Ora apa-apa, Mas. Tahan banting kok, Mas. Anti pecah. Ye. Oh, ya. Eh. Ye. Eh. Calon. Oh. Ye. Ya. Yo. Nah. Eh. Wis. Keruk. Ye. Ye. Mantu dengkul wisan. Rambutnya hitam dan lembut. Menggunakan pentil. Lah siji temenan tak kok. Isih ana sijine. Susulan to jajal iki, Pak. Iki bose, Mas. Oh, iki to bose. Bose metu keri. Kodok.
Piye blik? Piye. Blik. Piye? Ora mie kudu ngono sitoke lho mie. Mie ning kene lho sitoke. Nah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis muni. Halo. Jajal di tes vokal sik. Dicek vokal Cek. yen kelingan ngono kuwi lho marang sliramu wong ayu ora mas ora wis wae Prasito kene yo gur pas-pasan kowe iki kok Kowe iki mah depongetan, Dok. Penonton ki ndelok kowe. ngetan kulon Kono. kidul ora roh Ngadeg apa penonton, Dok? Kok ame-ame belalang kupu. wis nek iki Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu prawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane dadi tonjo. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu wis prawan. Rondro Nyok. wis Apa ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu prawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane dadi tonjo. Sesam lebu sedeng. Mentul-mentul. wis malah melenceng tekan ngendi-ngendi yo saelek-eleke dhewe ku yo iki nang ngendi Nduk. uluk salam gak iki acarane apa bareng yo ora arti lho adewe iki Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ngendi Warga Gedongan. oh iya Gedongan wong aku biyen yo cilik nang kene. gedongan kok ngendi Gedongan iki. lah aku mau tok ndeke kricak iki Ya mau kan biasa tuku. Biasa to. iya nek nggone anangnya wis beda Loh, iki acarane apa iki kok? Acarane. aku yo ora arti takon panitiane wae iki Pak panitia. Acaranipun apa niki? Sik nikah sapa? Wah, dadi kudu ditokke ya. Iki sing nganten. Sik anten iki berarti metu iki. Biasane ngono kuwi kok ya. Sang anten. Ten. Nun. Lah Mas, lampune Mas iki Mas, beler iki biru apa iki? Ungu. Ijo. Kuning. Pink. Anu iki warnane dadi Biru keputih-putihan. Oh biru. Lampune iki blerengi Mas. Blerengi Kayak mbak-mbake. ijo. Dok kodok kayak ijo, Dok. Ijo. Ijo. Iya, nek kodhok ya ijo. Ngopo, Jek? Kowe ompong. Kowe lunga pasar ning pasar. Lawan rondo nganggonku. Rapat-rapat. Ngono lho, ayo. Mas lampu. Ayo. Nek biasane iki lecek yen aku kangen. Ora. Sane to? Kangen karo sliramu. Elos-elos Metu. Weh, beda. Aku wis metu lho iki mau. Aku aja di Wah, nek iki modele jebolane Waraga Durama.
monggo. Iya. Iya. Au. Iya, iya. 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 Lanang kok wedok kowe? Wedok. Oh ya wedok. Aku ya ora kalah ya nek karo kowe. Ya. Kocake Mas. Yo, sangkoke yo. Ho, ho. Aduh, panumplak repot iki. Nggonamu mung pelembungan nek pecah iki lho. Wah, alah jan. Tobat. Apa? Kowe iki totok men wedok bleng, totok men. Heeh, kowe iki dadi karo wong wedok ki ya sing anu lho, aja. Wala sosal to. 3 2 1 memang untuk Anda hebat. Yo. Ho, ho, ho. Ha. Mari. Iya, ayo. Ho, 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 ho. Boy. Iya. Waduh, jan. Iya. Wes tenan radi manuk tenan nek kuwi ngobati. Ayo Wes. genah. Wes kelangan manuk tenan nek kuwi. Ah, tak lunyu to, ngandel ra. Aku mau ki arep kepleset mergane iki. Kuwi gek cilik ana kuwi. Ono kalau Hah? Nek Jane suwek. Weh. Dongmu kuwi lho, dongmu. Kowe iki kok ya tobat tenan kok. Ora kowe iki madekin saka ngendi to asline? Jan tobat tenan. Saka Konoha apa kowe? Anak buah Naruto apa kowe? Oh, Sakura. Yo diteruske delet yo. yo Mas Kodok yo digayengke yo Mas. Acarane Mas Yuda karo Mbak Dewi. Yo gentenan-gentenan yo. Aku mbiyen yo mantan ganong kok. Ning ganing aku mbiyen. Wedok. Iya Mas. Ayo,
Wis urung. Delok. Ya makanya bapak-bapak ki ya nganu dihiburno. Oh iya, kowe bapak apa beb? Ki bapak kabeh iki. Bapak aku. Bapak pocong. Ora iki sing delok ya rata-rata bapak-bapak ya dikek hiburan sak iso-isone iki lho. Oh to. Paling ora ya dijogetke dalat-dalat ngono lho. Ya Pong ya kowe saiki piye? Lagune sing apa? Sepasang remaja jatuh. Ngono kuwi. Oh. Ya kayak kowe jangkrik. Yo. Apa? Mondolmu kenapa? Asem tenan kok. Untung ra petil. Kowe nek mau tak laporke kena HAM lho kowe. HAM apa? Memukul seorang wanita. Oh, ayo. Ayo, Pong. Sesak mlebu sedeng. Yo. Karek gandrung. Kancane. Kok njarep mlayu. Urung. Ya atraksi sik wong wis Atraksi duit sik. kok. Ora. Nek 100 ya kena ISIS. Jenah ses. Oh to. Ya gandrung. Tenang sing endi? Ayo sing pojok dhewe nggo topi kae lho. Oh ya. Ayo lho. Nah, nek Ayo kuwi- penari kae iki. Nek kuwi ra rasa dikancani wani nek kuwi. Mendinane. Sing iki Ah iki wae iki. Iki. Bahenel iki lho. orang melu gawe. Jebul ngingu sotong. Kicau mania. Dok, kowe nek ngomong du kancaku tak keprok kan. Lah kowe iki modele dangak-dangak ngono ya. Yo, gaske bling. Apa lagune? Oh Mas Yuda. Ini loh Mas buat disawer loh Mas. Oke. Ya Mas, kowe lho Mas tak jalukke lho. Tak tembungke. Apa pian sungguh mempesona. Oh apa ulun jadi jatuh cinta. Rasanya piye yang? Piye dong rasane dong? Alhamdulillah oleh susu kadaluwarsa. Kuwi nget-ngetan ke tahun. Deno. Oh iya. Yo Mas, ayo Mas. Ayo Mas. Jimbong, ayo. Ayo penari semuanya. Yo, 3 2 1. Kudo Sempoko. Memang itu kada hebat. Lagunya apa? Yo. Cita toh. Wah, wis Raja Sawer pun ready. Ayo Hilka. Udah ready. Ayo ready Hilka. Yo, ready dong. Makasih Mas Dito. Oke. Oke. Oke, makasih Mas. Oke. Kamu gak usah. Ayo. Wong tua iki kene ndi? Maju, Pikirannya wong maju. tua, Ayo. Ayo wong tua. Ayo anak-anak, ngatur anak. Ayo adik-adik mau disawer ini. Iya. Yuk. Ngeyah loh. Iya. Ini bos-bos besar loh ini. Asik-asik. Dapat ini ora? Monggo, mari iki. Kok. Sawernya om. Sawernya om.
iki urung dikai lho, Mas. Oh, lho Sik lagi arek tarik tunai. Arek tarik tunai. Mas, sik iki urung lho, Mas. Sabar, Sabar ya. Sik ning Sik lemari. lemari, ya. Sik lagi arek dibukake brankas. Brankase, Ya. heeh. Ya. Empe apa? Isih 2 miliar. Isih piro? 2 miliar. 2 juta setengah. Ora lagumu kok PP terus kuwi lho. P. Kuwi aku ki bar saka Kalimantan, Mas. Biasane nek P info ngono ya. Lah ya kowe ora tau nginfoni aku kok. Infone ki mung rabimu kae kok aku. Gusti, kowe tak kon mangkat langsung mulih ya kowe. Lah toh. Yo dipungkasi Mas Donald. Ayo McDonald. Aku kenale McDonald.
Mbak. iya. Mbak Elka tadi mas-masnya tadi pengen lagu apa ya yang tadi nyawar tadi? Yang baru ambil duit di berangkas Iya. tadi ya. Baru tarik tunai. Iya. Oh iya. Tadi permintaannya lagunya apa ya? Aku lupa Aku nggak tahu. Tanya Wiyogonya lagunya apa? Lagunya apa Mas? Sigar. Sigar. Negara angin, ana negara avatar barang. Negara wet itu. Negara Barat. Negara wet. Pripun Mas? Alah, nggih. Dalam Mas Aceh. Lagunya apa Mas? Alah. Oh jambu alas Mbak, iki juragane alah. Ya DPC nek jambu alas ki. Nggih. Iki nek 10.000 tiga wong telu kurang. Oh iya niki ikhlas napa mboten? Nggih lamun mboten ikhlas tambahi nggih. Jambu alas Mas. Sabar, tahan emosi. Ya. Tarik sis. Ayo Mas Rizal. Ayo, aku tadi Heeh. sampean dari Mahesa. Nah, aku tadi Yeni Inka. Tenan kuwi. Ora, Dek. Yeni Yeyen. Niki Inka Hampret. Nyo Mas, Kampret. Sidane apa? Jambu alas. Suka
Oh, iya. Awas, yo. Ya, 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 ya. Tarik, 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 yo. Iya, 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 iya. Oi,
apa